Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang anak-anakku kelas tunggal, pripun kabare dinten punika? Alhamdulillah sehat sedanten nggih. Dinten punika kita badhe belajar mengenai perangane awak. Apa iku perangane awak? Disimak video Bika sapunika. Ayo bebarengan sinau basa Jawa. Saiki sinau babagan perangane awak. Ing basa Indonesia, anggota tubuh. Saderenge sinau babagan perangan awak, nyanyi sareng-sareng nggih. Ayo kanca-kanca sinau basa Jawa. Perangane awak nganggo basa krama. Yen sirah mustaka epek-epek tapa asta. Yen driji racikan batuk palarapan. Yen cangkem tutuk mripat paningal. Yen rai pasuryan kuping talingan. Yo kanca-kanca sinau basa Jawa. Perangane awak nganggo basa krama. Yen sirah mustaka rambut rikma. Yen alis imba batuk palarapan. Yen irung grana mripat paningal. Yen idep ibing pipi palarasan. Bocah-bocah saged praktek ing griya kalih bapak ibu nggih. Sirah iku basa kramane mustaka. Ing sirah ana rambut. Basa kramane rikma. Basa Indonesia rambut. Rai basa kramane pasuryan. Ing basa Indonesia wajah atau muka. Nomor 3, mripat. Basa kramane paningal. Basa Indonesiane mata. Sekawan alis. Basa kramane ibing. Basa Indonesia alis. Irung. Basa kramane grana. Basa Indonesiane hidung. Lambe. Basa kramane lati. Basa Indonesia bibir. Idep. Basa kramane ibing. Basa Indonesia bulu mata. Saiki bagian awak. Tangan. Basa kramane asta. Basa Indonesia tangan. Sikut. Basa kramane siku. Basa Indonesia siku. Weteng. Basa kramane padaran. Basa Indonesia perut. Dodo. Basa kramane jojo. Ing basa Indonesia dada. Sikil. Basa kramane suku. Ing sikil ana pupu.
basa kramane wentis, ing basa Indonesia pahe. Dengkul basa kramane jengku, basa Indonesia lutut. Driji basa kramane racikan, ing basa Indonesia jari. Dlamaan basa kramane samparan, basa Indonesia telapak kaki. Terima kasih. Semoga pembelajaran ini dapat membantu adik-adik untuk belajar. Mekanten nggih anak-anakku kelas tunggal, mugi-mugi kita tansah pinaringan kesehatan dan keselamatan. Semangat. Sekian dari BK. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.